cahyo manter nyodolanak wingit agung merbawani nenggih sang manguntopo Raden Abimanyu semedi maladi hening meminto sih nugrani gusti melenging pangesti weninging cipto tanpa probedo laman kang Romo Raden Harjuno praptani sang pengawak cubo Satrio, yo gini kowe ora gelem rawoso aku hem mengkuto kisana ngalahke wong liya kuwi luweh gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe sadiyane mung bakal nggayuh wahyu kamulyan ora nedya gawe pepati opo yen wis entuk wahyu kowe bakal golek kondang welah cetho kowe kepengin sugih lan kepengin mulya kanthi sugih bondo kowe bisa tumindak sak karepmu dhewe bener ke kang luput ngluputke kang bener nginger malang jejege adil luput pandakwamu ciptane Abimanyu amung mligi mulyakake kawula aku ora bakal nutupi mripat buntu talingan weruh kawula kajiret dening kasangsaran luwe becik Abimanyu lebur tumpur lamun tan bisa ngangkat kamulyaning bebrayana wah iki sing tak goleki sing tengen mudiar kuwi saiki kurupati kakangku kuwi saiki wis ora bisa nglawat maneh wah kurupati kakangku ayo kuwi saiki sambato Werkudara iya le kowe unggul Werkudara kowe iso mupu godo karo aku nganti pepes dengkleh
nanging aku rambuk anggap kalah. Mong groblok Werkudara, arepa kowe iso menang perang Baratayuda. Ning kowe arep ngukup apa le? Kowe arep ngukup apa? Mestina iki wis kotong, bandane wis entek dinggo ragat perang. Bandane ya wis tak inggatke ning jaban rangkah. Kowe ora bakal iso nglacak. Bondo negara wis tak awut-awut, tak ku seneng-seneng sak sedulur. Jaman semono Werkudara cah goblok, kowe menang iso ngukup bumi Ngastina, nanging mung kari nemoni bocah-bocah lolo sing pating jengginggis, wong cacat padha buntung sikile, grumpung irunge, wong padha kaliren kakean utang. Negara Ngastina wis remuk bubuk dadi rempon. Akeh bencana walik watu sak nggon-nggon. Kowe ora bakal ngukup apa-apa wong goblok Werkudara. Ngaku ning satriya Dama kowe kondange anak Pandhu, nanging jane kowe wing diapusi. Nek kowe arep ngerti Werkudara, anggepmu apa? Anggepmu kowe iki anake Pandhu, ya ngono piye? Dudu, kowe dudu anak Pandhu. Nanging kowe anak Kunti patutan karo Bathara Bayu. Mula harepa kowe ngegungke marang kautaman. Nanging getihmu kowe getih reget. Getihmu kowe getih kebak dosa. Mergo dumadimu jalaran saka ibumu gone dodol awak mrana-mrana. Ibumu dodol pupu mrana-mrana. Ibumu wong geleman, ibumu kae wong planyan, ibumu kae lon wah bangsat. Werkudara, Kresna kakangku, yen si Adi mung nuruti bremantyamu malah ora prayoga kedadeane, Yayi. Wah, suwek-suwek cangkeme, loro hatiku. Wani nguman-nguman karo Ibu Kunti. Iya pun kakang, ngerti sing tok rasake. Werkudara, Yayi Duryudana wis telas tulise nanging ngerti ya. Duryudana isih nglakoni paukuman oning jagat raya. Najan awake wis bosok kaya ngono nanging Duryudana isih ngrasake lara dirubung singgat, dirubung set laler cacing lawase 100 taun. Kabeh iki ya merga saka nggone ngunduh wohing pakarti. Kau tak kurang, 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 k
Purna perang Baratayuda jaya binangun. Purna perang Baratayuda jaya binangun, jaya jaya Pandhawa. Pagedonganing carita glising kang munggel kawi. Pandhawa kelampah boyong. Prabu Puntadewa jumeneng nata ing Astina jejuluk Prabu Kalimataya. Anyarengi lairipun Raden Parikesit tilaranipun Raden Abimanyu. Parandining mangke tasih wonten tukulaning mengsah trubusaning satru. Nenggih Bambang Aswatama miwah golonganing Kurawa ingkang kanyata tasih wonten ingkang sugeng apalipurna nenggih Raden Kartamarma. Basa namung kantun rong glintir parandini kekalih nyodatan kersa teluk mring para Pandhawa. Ciptaning Driya Arsa ngrabasa males wirang ngudi tuwuh adamel karti sampeka ngajab lenaning para Pandhawa. Ting yang pratangga pati imawan seto anawangi anggan ning hadoko nam pakang bumi wes reping sariro uk ing uk Swatama aja nganti ndadekke kaget ing pamikirmu marmani. Swatama tak awi ana ngarsane Kartamarma. Inggih Raden, Raden Kartamarma.
sajak wonten wigatos nimbali dateng inggih ngabdi pun Swatama. Swatama. Ih, Raden, kowe krungu pawarta apa? Ih. Sak sampunipun Pandhawa sampun kelampah boyong wonten negari Ngastina, kabar ingkang kula tampi Raden Janaka sak menika sampun gadah putu. Janaka wis mutu. Ih, tekse putune Janaka wis lair. Inggih kasinggihan. Inggih menika putranipun Abimanyu ingkang mijil saking kusumaning ayu Dewi Utari, putri saking Wirata. Pawarto ingkang kula tampi pinaringan tetenger asma Raden Parekesit inggih Dwipayana. Mbok menawa sing digadang-gadang Pandhawa ki ya Parekesit kuwi. Anak Abimanyu turun Janaka inggih panginten kula inggih mekaten. Ya tosipun ingkang dipun gadang-gadang menika Abimanyu. Krana nalika wonten lampan tumuruning wahyu cakraning rat pulunging keprabon inggih ingkang saged kadunungan pun Abimanyu menika. Nanging Abimanyu sampun gugur dados jabang bayi inggih pun Parekesit menika ingkang dipun gadang-gadang binjang jumeneng nata wonten negari Ngastina menika Raden. Yo ana lakon kaya mangkene banjur ancasmu piye? Mongko nyatane Bratayuda sing menang Pandhawa. Kurawa wis entek tapis tanpa sisa. Kurawa ya mungkari karta marma ya aku dhewe Raden. Najan kula nggih mekaten. Tiang sepuh kula Rama Begawan Durna inggih sampun gugur. Ingkang kula toleh-toleh inggih sampun boten wonten. Anak kula pun dah iwang suwela nggih boten kempal kali kula. Oh iya, kabarmu. Kowe jare ya wis peputra inggih. Dah iwang suwela menika anak kula patutan kalian bojo kula pun Endang Suweni. Dene Endang Suweni menika atmajanipun Begawan Suwela ingkang nunggal guru kalian Kanjeng Rama Pendhita Durna. Lah saiki anak muda Iwang Suwela ana ngendi? Swatama mboten genah jlunturungipun. Mboten cetha kempal kali sinten. Nggih amargi geger perang Bharatayuda pramila gandheng sak menika sampun mboten wonten ingkang kula ajeng-ajeng malih. Anak ora, bojo ora, wong tuwa ya ora mila. Kula namung badhe padus marming manah. Kula badhe males pirang ngudi tuwuh dhateng sedanipun Rama Begawan Durna. Kowe bakal males pirang ngudi tuwuh marang sedane paman Begawan Durna. Iki kasinggihan. Banjur caramu kanthi lampah cidra utawi lampah Duratmaka. Nanging iki mingkari nyawa rong glintir mingkari aku karo kowe. Banjur sing arep mbok nggo piandel apa Swatama? Kula aturi mresani Raden. Anglir bawan ingkang sinungwadi. Sinungwadi jagat nyokang kinaryo momong. Ong jagat diwa betul lulu. Iki pusaka apa kok murup saobor pamore? Ketok yen kuwi pusaka saka kadewatan Raden. Menika pusaka nami Cundhamanik. Menika pusaka paringanipun Ibu Betari Welutama. Menika dipun tamakaken segara aset gunung inggih jugruk. Yo yo aku pitaya. Aku percaya karo kowe banjur saiki caramu piye? Raden, sak menika namung kula kalian jengandika. Tangeh lamun yen to badhe nyododo endi dodo pramila kedah ngangge cara lampah dusta Mangindrajala. Mumpung menika Parekesit lairipun dereng dangu. Kula badhe ngesong bumi, kula badhe nglandak sampun kuatos. Kyai Cundhamanik menika badhe saged jemblongaken bumi saged kangge ngesong lan nglandak lan ingkang dados ancas kula ingkang sepisan
kula kedah saged mejahi dhateng wong Pancala inggih menika Trusta Jumena. Jalaran inggih lare menika ingkang sampun dados jalaran sedanipun Kanjeng Rama Begawan Durna. Menapa malih Trusta Jumena sia-sia merjaya kalih Rama Penemban. Kepara malah mestakanipun Kanjeng Rama kangge unclang. Mila dereng lega raos sing manah kula yen dereng kelampah nugel gulune cedhis Trusta Jumena. Yen Trusta Jumena wis mati genti mateni Srikandi. Lan sanes-sanesipun menika Raden. Wah, yo yen ngono ayo bebarengan najan kudu nganggo laku culika. Ayo dilakoni bareng-bareng. Kowe ngajak patine turun-turuning wong Pancala, aku mengko ingkang bakal goleki patengganing Banowati. Jalaran persajan wae Banowati iki lho ngesir wis kawit jaman biyen. Mula saiki bareng dadi randha, dadi randane Kaka Prabu Duryudana, aku sih tetep ketuan rasa tresna nanging cara wong keplok ora bisa tangan loro. Mula iki mengko yen to Banowati ora bisa tak angkah supaya ngladeni marang Kartamarma malah kurang bejo sisip sembire untapke sisan oning Jumani Loka. Yen mekaten monggo dipurwani anggenipun badhe ngesong bumi Raden. Prayoga kowe mlaku dhisik iki Raden. Piye Swatama? Menika sampun mlebet wonten ing negari Ngastina. Mongko kula landika menika sak menika njujuk wonten utawi medal wonten sak wingkingipun kraton negari Ngastina. Ya banjur karepmu murih sampun ngantos kadenangan. Bumi Ngastina menika badhe kula jemblongaken mawi senjata Cundhamanik menika. Sing tok karepake badhe kula damel terowongan murih saged kangge lumampah kula lan jengandika Raden Kartamarma. Pamrihipun para kawula nginggilipun dumateng para nayaka sampun ngantos kadenangan. Anggenipun kula lan panjenengan badhe lampah landak menika mangke prayoga yen kaya mangkono bumine gawenen terowongan Swatama. Thank you.
monggo Raden. Waduh, swatama nggih kados pundi Raden? Pancene bumine bisa digawe terowongan. Nanging banjur kepiye iki awake dhewe ora iso mulat kiblat papat lor wetan kidul kulon inggih Raden. Kula inggih mekaten mboten sumerep kiblat pracima utara miwah duksina. Menika kula inggih bingung. Mongko nggih peteng dedet lelewengan kaya mangkene. Wah, wis kadung mlebu ning terowongan arep mbacut awak dhewe ora weruh dalan, arep bali awak dhewe ora weruh dalan. Prayogane kepiye swatama? Ih, Raden, kowe kudu golek cara kulaturi mendel. Kulaturi mendel karepmu kepiye? Meneng-meneng kepiye kahanan kok ngene kok meneng peteng dedet kaya ngene kok meneng ora iso mlaku ora weruh dalan. Mongko ora nggawa obor ingkang bisa madangi terowongan iki. Raden, kula menika nalika semanten pikantuk wangsit dawuh saking ibu kula. Ibumu sapa? Ibu Betari Wilutama. Lho. Kok kowe nyebut Betari? Ih. Mongko kondange Swatama ki anak jaran menika tata gelar. Nanging dados kula menika putranipun Ibu Betari Wilutama. Mila kula nate pikantuk wangsit sawancinipun kula kapengkok ing Pancabaya. Kula kenging sambat sebut kalian ibu kula inggih Betari Wilutama. Mila kalenggan menika badhe kula buktekaken. Rahne nyatanipun kula kelandika Raden Kartamarma menika kapengkok ing Pancabaya. Mboten sumerep kiblat papat lor wetan kidul kilen. Kula badhe sambat kalian Kanjeng Ibu Betari Wilutama. Duh Kanjeng Ibu Betari Wilutama kula aturi mas pausaken dateng ingkang putra pun Bambang Swatama. Ingkang putra Bambang Swatama kapengkok ing Pancabaya. Ingkang putra kasangsaya ibu kula nyuwun tulung, kula nyuwun tumbak kenceng tumuruning Sanghyang Betari Wilutama. Batobat anak kungkir Swatama, jeneng ulun wis bisa ngrasakake apa ingkang mbok rasake merga jeneng kita kapengkok ing Pancabaya gawe terowongan, nanging bareng terowongan dadi tok nggo dalan satemah jeneng kita anakku ora bisa ngerti kiblat papat lor wetan kidul kulon lan ora bisa mulat ngisor apa dhuwur aja semelanggil. Mesti pun ibu bakal paring pitulungan. Ya mung wanti-wanti wae samusipun ibu paring pitulungan. Ning wanti-wanti pun ibu marang jeneng kita ya nggir. Wanti-wanti sakuse Swatama iki mengko oleh pepadang saka pun ibu aja pati-pati kowe noleh ya nggir. Najan pun ibu lampah panglimunan utawa lampah kadewatan. Nanging anakku Swatama noleh sayekti bisa mangerti marang wujuding pun ibu. Kula wanti-wanti sepisan meneh aja nganti kowe noleh ya nger mergo yen nganti kowe mengko noleh kowe bakal kesiku ya nger Swatama. Angler bawane ingkang sinung wadi jagat nyokinarya momong. Nalika semanten Betari Wilutama dupi dipun sambati kalian ingkang putra Bambang Swatama.
tanggaping gati arso paring padang opo to ingkang kinaryo padang utawi kinaryo oboring ingkang wonten sak lebeting terowongan sigra angudari dateng punang kasemekaning Betari Wilutama satemah brol mijil Mak Gentiong kados dene cengkir gading murup saobor pamore anyunari dateng Bambang Soto memiwah Raden Kartomarmo satemah terowongan ingkeng kolowau peteng dedet leliwengan dupi kasorotan dining payudaraning Betari Wilutama satemah padang jinglang koyo wayah rino Jen, yo aku percaya karo kuwi Swatama. Ih. Pitados to Raden. Menawi kula kapengkok ing Pancabaya kula sambat kalian Ibu Betari Wilutama, tentu wonten margining pitulungan. Nyatanipun menika ingkang kula wau kahanan peteng dedet oleh mangan kados mekaten najan menika wonten sak lebeting terowongan ning pat dan jinglang kados padanging Suryo ing wanci rina. Yo. Aku percaya yen ngono moro gage ayo dibajutake. Mangkirin Raden. Lho, mengko dhisik piye? Mangkirin kula kok tasih kirang duga menika padangipun menika padang saking dayanipun menapa? Menawi saking dayanipun Sang Hyang Surya utawi srengenge nanging kok padhangipun kados mekaten. Kados wanci dalu ning padhangipun kok kencar-kencar kados mekaten. Kula kok kirang pati duga badhe mbuktekaken menika padhangipun menapa? Swatama, Swatama kowe kudu eling. Kowe kudu eling marang dawuh pengendikane ibumu ya Betari Wilutama. Lamun kowe mengkono leh sayekti kowe bakal kena siku denduk. Mboten Raden. Mboten Raden. Pedah-pedahipun kula badhe sumerep menika saking dayanipun menapa? Kok padhangipun padhang jinglang kados mekaten. Cara tembung sak menika kula menika penasaran menika padhangipun menika saking dayanipun menapa? Aja ya Swatama. Aja mboten. Kula tetep badhe mbuktekaken. Walah dalah lak jebul batobat wah layak to layak layo padange dadi padang kaya ngene mergo saka dayane wah layo semono to mulane yen nyenteri kok iso padange kaya mangkene. Saka dayane ngopo Swatama? Aduh, Raden.